Sore-sore ora udan wayahe jalan-jalan. Hai guys, wis datangi urung? Alhamdulillah sore iki cuacane cerah yo guys. Jan ben sore udan ning nggon aku. Ning nggonmu piye guys? Udan ra? Mumpung sore ini nggak hujan yo guys. Jangan sampai kita melewatkan sore ini. Waktunya kita golek mie azam ya guys. Mie azam bukan sembarang mie azam ya guys. Ini adalah mie azam sejarah yang mempertemukan aku sama Pak Gun. Sik maksudnya ki ora ketemu ning nggon mie azam ngono ki ora guys. Tapi mie ayam iki sing kadang tak tukoni pas masa pendekatan dulu. Karena motornya udah kedip-kedip yo guys, kita mampir pom bensin dulu untuk ngisi bensin. Motormu sok nganti kedip-kedip ora guys? Jan nek motorku sok nganti nuntun barang. Iki perjalanannya rada adoh yo guys, soalnya saka Prambanan ning Yojo ki antar provinsi ki pokoke. Dadi mbiyen Pak Gun karo aku ki sak gawean yo guys. Dadi ini adalah jalur Pak Gun nek nyambut gawe mbiyen. Mbiyen lho yo pas dadi siji karo aku. Yo saiki yo dadi siji maksudnya guys. Tapi nek mbiyen ki mung kerjane le dadi siji. Tapi nek saiki apa-apa dadi siji. Dadi siji terus dadi papat deh. Nah, iki wis arep tekan guys. Aku mbiyen nek nyegat bis ki ning kene iki lho. Adik sedih bang kalau teringat zaman dulu. Le sedih nek kelingan pas udan, tetap melayu-melayu nyung uyak bis, gue isih ketinggalan bis. Nah, iki lho guys, nggon leku nyambut gawe mbiyen ki. Itu Kitfa. Yes, kita dulu di taman bermain anak-anak ya guys. Ada yang pernah kesini? Komen ya. Oke guys, kita udah sampai nih. Nah, iki lo daftar harga nih. Bukan di tempat mewah, bukan di tempat yang mahal, tapi ya di seperti ini guys. Sederhana tapi penuh dengan kenangan. Alah. Iki si adik malah bobo yo guys, tapi tidak menghalangiku untuk tetap makan mie azam. Dan ini kita nunggu yo guys. Nek mbiyen ki cerita-cerita sebari ki dolan endi. Nek saiki cerita mau untuk duit piro, bakulan rame pora, gek engko bayar opo. Ya ampun, podo ra guys. Dan iki mie ayamnya wis teko ya guys. Jangan lupa sebelum makan kita berdoa dulu. Eneng sing ngerti ra iki nggone ngendi. Pokoke iki porsine jumbo. Porsiku tak bagi karo Mbak Diba. Mbiyen aku tak dhewe guys. Gandeng saiki ya keterbatasan. Sadar diri maksudnya. Iki tak bagi karo Mbak Diba. Nah, lihatlah sing tuku ki oke piyai kakung yo guys. Sopir-sopir truk ngono kuwi. Soale jan porsine jumbo tenan lho. Tapi menurutku iki wis rada beda guys rasane. Botek men opo tapi menurutku ki kayak kematangan gitu mine. Walaupun karo gendong tidak mengurangi rasa nikmat dari mie azam ini yo guys. Nah kan wis entek kan. Ojo salvo karo Mbak Diba guys. Kuwi wis mangkok kedua. Bakso genti saiki. Dan tanpa berlama-lama Pak Gun pun juga habis guys. Wes wareg, wes bayar, akhirnya kita pulang. Iki videonya tak persingkat yo guys. Ki ujuk-ujuk wes tekan gang arep neng omah kontrakan. Lah nek ora tak persingkat ngono lah ora 3 jam kean. Oke guys, segitu dulu ya video dari aku. Semoga menghibur kalian dan tunggu video-videoku selanjutnya. Oh iya, yang punya kenangan di tempat yang sama kayak aku tadi, tulis di kolom komentar ya. Dadah.